Eh. Nah, arep nandi kowe? Nyari Pak RT? Hah? Golek Pak RT. Eneng opo? Ah, nggak tahu lah. Yang penting ada lah. Wih, eneng job meneng-meneng ayo. Mau nyari Pak RT ini. Nah, jadi kan gini. Nah, sama malam itu Mas Gulali datang ke rumah. Eneng opo? Iya, kata Mas Gulali, hari ini aku suruh nyari Pak RT. Oh, dengaran Pak RT golek sampean eneng opo jane? Katanya suruh nyangkol Pak RT. Wah, hah? Nyangkol Pak RT piye maksudnya? Hah? Betul. Mas Gulali yang ngomong. Mas Gulali. Katanya, besok kau cari Pak RT. Nah, ku bilang, ngapain? Suruh nyangkol Pak RT. Ai, sing tenan sing ngomong iku. Sing ngomong sopo? Mas Gulali. Mas Gulali. Mbak dengar ya. Hah? Mbak dengar. Iya. Semalam itu aku masih duduk-duduk. Mas Gulali itu datang. Nah. Katanya hari ini suruh nyari Pak RT. Nah, habis itu katanya aku disuruh nyangkol Pak RT. Woi, kasus bahaya iki, bahaya. Bedi perkara Gulali yang ngomong. Aneh ae. Pak RT dicangkol. Aduh, betul. Tenan. Perkara tenan sampai niku. Hah? Perkara. Perkara masa mana? Ya piye Pak RT dicangkol? Kok keplekeran Pak RT dicangkol? Iya, nggak tahu maksudnya kayak gini. Nah, aku disuruh cari Pak RT. Ah. Bariku? Nah. Aku disuruh nyangkol Pak RT. Pak RT cangkol. Masa mana? Bukan kayak gitu maksudnya. Lah, iku mau ngomong. Aku itu disuruh nyangkol Pak RT dicangkol. Mbak, bukan kayak gitu. Sama aku bilang ya. Lah, piye karep Pak RT dicangkol kayak ngono iku? Weh, dirungokke lah. Ah, apa? Wis lah bali sampean bali. Mbak pulang sama mana kok pulang? Ya kepiye jadi masalah mengko. Pak RT kok arek dicangkol kayak ngono, kepiye lah karepe sampean niku? Mbak, siapa yang nyuruh? Ah, yang mau nyangkol Pak RT siapa? Dirungokke yo. Ah. Sampean niku sing ngomong, ya Ah. kan? Aku disuruh Mas Gulali Ah. nyari Pak RT, ya kan? Iya. Nah, kon ngopoin? Dikon nyangkol Pak RT. Aduh, penjara. Wis nggak usah. Maksudnya pun nggak gitu. Aku disuruh kerja nyangkol. Hah? Ketembak Pak RT kok nyangkol Pak RT sama mana? Sampean saya ngomong iku mau kon nyangkol Pak RT. Eneng-eneng ae Pak RT harus dicangkol. Salah apa Pak RT? Ah, bukan kayak gitu, bodoh. Maksudnya itu suruh kerja nyangkol. Aduh, wis mending nggak usah. Sama mana? Mas Gulali yang ngomong. Tenan lah, wis kacau. Perkara. Eneng-eneng ae Pak RT hari dicangkol kayak ngono. Bah, perkara masa mana? Orang suruh kerja nyangkol, bukan Pak RT bodohnya tuh. Bali Rono. Pak RT dicangkol. Mbak dengar dulu, dengar ya. Dengar. Mbak dengar dulu ya. Ah. Maksudnya itu kayak gini. Ah, piye? Piye? Aku itu nyariin Pak RT. Heeh. Arek apa? Disuruh nyangkol Pak RT. Ah, kan? Pak RT dicangkol. Bukan kayak gitu maksudnya. B. Hah? Disuruh nyangkol sama Pak RT. Oh. Ah. Nyari siapa kau? Pak RT. Pak RT? Iya. Ya nggak tahu lah aku. Loh, omongnya Pak RT. Lah kira apa rupanya? Lah mau sampean ngomong nyangkol sama Pak RT. Hah? Yang ngomong siapa? Lah sampean mau. Oh. Aduh, ini lebih tolol lagi kau, pesong kau. Rungokke, sampean mau ngomong aku disuruh nyangkol sama Pak RT. Ya kan? Aduh, berarti sampean niku nyangkol bareng Pak RT. Maksudnya kayak gini. Nah. Aku itu disuruh nyangkol sama Pak RT. Nah, berarti kan nyangkolnya sama Pak RT wong loro. Enggak loh. Aduh. Kok gimana ngomong sama kau itu? Terlalu tolol kau itu kalau diajak ngomong. Kayak gini. Pak RT itu punya ladang. Udah kayak gitu, dia cari orang kerja. Nah, habis itu jumpalah sama Mas Gulali. Iya. Mas Gulali ngomong sama aku disuruh nyangkol Sama Pak RT. Nah, berarti Nyangkol di ladang Pak RT. Nah, berarti kan nyangkole sama Pak RT bareng wong loro. Aduh, bodoh. Aduh, bodoh, kau bodoh. Kayak gini maksudnya. Nah, Aku mau disuruh nyangkol sama tempat Pak RT, tempat Pak RT. Woi, kacau, lebih kacau. Tempat Pak RT dicangkol. Woi, Hah? Bodoh kau. Bukan tempat tinggal. Jadi di ladang Pak RT. Iya kan tempat kan? Tempat tinggal. Iya, tempat. Tempatnya mana? Udahlah. Terserah kau ngomong. Udahlah. Hah? Sekarang terserah kau. Ngamuk. Aku pun terserah aku lah. Kok ngamuk? Nandi sampean. Nandi. Aku? Mau nyangkol tempat Pak RT. Aduh, tempatnya Pak RT cangkol. Mau nyangkol sama Pak RT. Ya wis kono nyangkol. Udah, mau nyangkol Pak RT. Bagian apa rupanya? Aduh, terserah aku. Kacau, wong kok marah wae.